Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Wasilu bin Abdul A'la. A'la niku wonten alif maksuroe nggih wonten yak bengkonge, alif bengkong. Soalnya ana sing boten wonten. Haddatsana Muhammad bin Fudail an Abi Hayyan At-Taimi an Abi Hayyan At-Taimi an Abi Zur'ata an Abi Hurairah. Kala pembahasan sing kala wingi Abu Hurairah niku mboten namung krana Abu Hurairah seneng kucing nggih. Mboten namung niku tapi krana Abu Hurairah niku kaya kucing tingkahe. Sing napa nderekke majikane, nderekke Kanjeng Nabi. Abu Hurairah nderek Kanjeng Nabi terus. Mulai disebut Abu Hurairah. Yo misale Abu Hurairah niku bapake kucing disebut krana seneng kucing, berarti nek Al-Kalabi berarti seneng. Mboten, Al-Kalabi niku krana tingkahe kaya napa taat. Manut. Ora melet-melet ya. Kala dawuh sinten? Hurairah. Utiya den suguhi an-nabi sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilahmin kelawan daging. Farufi'a mongko dipundhutake. Lah iki disuguhi plus ditatake, dicawiske, diladeni. Mongko dipundhutake ilaihi napa keduwe Kanjeng Nabi apa addirau apa dirok niku lengan berarti kaki nggih. Kaki kanan depan. Nah, dadi sing diremeni Kanjeng Nabi niku dirok kaki kanan depan. Wa kanat lan wonten sinten Kanjeng Nabi iku tujibuh iku remen sanget sinten Kanjeng Nabi hu ing dirok. Fanahasa. Nahasa makna asline nyokot-nyokot. Tapi ten mriki fanahasa mongko dahar kanthi semangat apa dahar kanthi ya nyokot-nyokot dikrokoti ngene iki lho, maksud Kanjeng Nabi ngrokoti kan mboten pas. Apa bahasane niku? Ya tenanan lah. Heeh. Nek fanahasa ponsen berarti mongko ngrokoti sapa? Ponsen iki Kanjeng Nabi bahasa lusin apa niku? Saking senenge sampai dugi balung-balunge teko di ngene-ngene. Niku fanahasa. Minha saking dira. Faidatun faidahe nomor setunggal. Karena Rasul yujibuhu minasyat diraul yumna. Kanjeng Nabi daging sing paling diremeni niku daging kambing. Di antara semua daging yang paling diremeni Kanjeng Nabi niku daging kambing. Bagian tubuh kambing yang paling diremeni Kanjeng Nabi niku kaki depan yang kanan. Kaki depan yang kanan. Nah, itu Kanjeng Nabi. Nomor kali jawazul isar fit ta'am. Boleh kita makan dengan lahap sampai nahasa. Nahasa nek cara awak dhewe sampai dikrokoti balunge dikelamuti ngoten niku lho. Niku boleh. Misal. Tapi adamul akli bisyarohin. Li'anna syarah makruhun. Tapi tidak boleh makan dengan rakus. Syarahun. Soalnya apa syarahun niku makruh. Rakus iku makruh. Benten nggih antara isar dengan syarah. Nek isar niku dahare apa nyenengke ngoten niku lho. Lahap. Tapi nek rakus iku benten. Rakus iku kabeh di cupuke dinteki. Niku sing mboten pareng. Jadi disuguhi didahar kanthi lahap niku sae.
Tapi nek sampai ngentek-ngenteki. Nah, niku sing mboten sae. Lah kudu piye terus. Dadi sing wonten ya didahar, aja nyuwun sing mboten wonten. Ngoten. Haddatsana Muhammad bin Basyarin qala haddatsana Abu Dawud an Zuhairin yakni Ibna Muhammad an Abi Ishaq an Sa'd bin Iyadin an Ibni Mas'udin saking Ibnu Mas'ud. Kala dawuh sinten Ibnu Mas'ud. Kana ana sinten Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku yo jibuhu iku remen sanget sinten Kanjeng Nabi, iku ngremenake apa gawe remen. Iku nyenengke, yo jibuhu iku gawe seneng utawa nyenengke ing Kanjeng Nabi ad-dirau apa dira apa bagian kaki kanan depan. Gawe seneng temenanan. Kanjeng Nabi kok kepanggih niku, wah remene pol. Kala dawuh sinten Ibnu Mas'ud. Wa sumalan den racun fiddirai ing dalem dira. Fiddirai ing dalem dira. Wa kana lan ana sinten Kanjeng Nabi yaro iku pirsa sinten Kanjeng Nabi anal Yahuda ing setuhune wong Yahudi iku samuhu ngracun sinten Yahudi ing sapa Yahudi ing Kanjeng Nabi. Jadi ceritane ngeten, Ibnu Mas'ud meriwayatkan dengan singkat bahwa intinya Nabi seneng dira, remen dira. Lah gara-gara remen dira, masyhur wong Yahudi etok-etoke nyuguhi Kanjeng Nabi dira ternyata diracun. Sing ngracun sinten wong Yahudi ki mau? Sing ngracun iku jenenge Zainab binti Haris al-Yahudiyah. Niku ingkang ngracun. Jadi suatu ketika Zainab niku hari Jumat ngundang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngertos nek diundang wong Yahudi, tapi Kanjeng Nabi rawuh. Artinya apa? Kita diundang umat non-muslim untuk datang, boleh menghadiri. Bahkan iki mau menjamu Zainab binti Haris al-Yahudiyah menjamu Kanjeng Nabi. Loh, awak dhewe dijamu wong non muslim pun boleh nggak kita dahar? Kita makan? Boleh. Mulane pas Natalan Pak Gino waktu dijamu wong takmir gereja. Ya dijamu, penting ojo anggure sing di sing dia lho. Kok disuguhi, wah didahar mawon mboten napa-napa. Kanjeng Nabi mawon diundang diundang Haris Zainab binti Haris al-Yahudiyah mawon kersa rawuh tur dahar. Tapi Zainab iki duwe niat elek. Krana napa? Bojone Zainab sing jenenge Salam bin Miskam. Salam bin Miskam itu bojone Zainab. Salam bin Miskam itu meninggal ketika perang Khaybar. Salam kan wong Yahudi, perang Khaybar karo wong Muslim terbunuh. Zainab dendame karo Kanjeng Nabi, padahal terbunuh Salam, mboten dibunuh Kanjeng Nabi. Wah, akhirnya Zainab pengen balas dendam. Wah, akhirnya nyuguhi niku wau. Lho, krana jenenge Nabi. Ya, krana jenenge Nabi. Maka ketika Nabi hendak dahar niku, Kanjeng Nabi kan sering membiasakan diri sakderenge dahar iku mesti ngaos ngeten. Bismillah a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bar niku maos bismillahirrahmanirrahim, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Dadi sadaya dahar napa mawon jeneng Nabi mesti maos niku, tiga niku. Nomor setunggal apa wau? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Nomor kalih bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul
alim. Nomor kali bismillahirrahmanirrahim. Nomor 3 baru bismillahilladzi la yaduru. Ma'asmi syai'un bil ardi wala fis sama wa samil. Lho krana Kanjeng Nabi maksum dijaga Gusti Allah. Pas ajeng dahar diroke niku wau. Diroke diparingi Gusti Allah keistimewaan saged matur. Ana masmum ya Rasulullah. Aku ki wis diracun. Aku wis dicampur racun Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi langsung diletakkan. Yang bisa mendengar itu hanya Kanjeng Nabi. Sahabatnya sing derek dahar dicegah Kanjeng Nabi, aja didahar sik, aja didahar. Lah kok wis terlanjur ana sahabat nggih tunggal ingkang pun terlanjur akhirnya didahar niku. Pamata mongko njuk sedo sahabat niku wau. Sinten sahabat sing sedo sing terlanjur dahar? Bashar bin Al-Bida. Aneh Bashar bin Barok. Oh, tidak. Bashar bin Barok niku sedo gara-gara napa? Gara-gara ndisiki Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dereng dahar kono wis kadung kleson, keluwen. Wah, iki Kanjeng Nabi oleh iki. Iki Kanjeng Nabi wis ngolehi iki berarti langsung dahar. Akhirnya Kanjeng Nabi badhe paringi mukjizat niku wau. Sik aja didahar liyane ngoten. Basane wis kadung lep ngeten sedo akhire. Saking ngeleh. Mula aja disiki dahar nek dahar karo Kiai Ali. Monggo jenengan riyen mangkene keracun jenengan. Nah niku. Lah faedah hadal hadis nomor setunggal. Dirok saged tata kalam, dirok saged berbicara itu karena mukjizat. Tapi untuk kita niku tafaul karo tabarruk hendaknya sebelum makan membaca 3 tadi. Faedahe kan niku. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Insyaallah ora bakal ngomong panganane. Karena kita bukan nabi, tapi paling boten apa sing ajeng didhahar wau dadi obat. Mula suwargi Mbah Taifur nate dawuh. Jadi pas kula sowan jaman pirang-pirang tahun yang lalu. Jadi nek iso pokoke kok wonten apa? Wonten dalam tanda kutip ana wong sing lara apa awakmu dhewe sing lara dan memang medis sampun angkat tangan atau medis bingung. Bahasane nggih, medis bingung. Nah, maca oke-oke maca wirid sing wonten napa a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq karo bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa wasamiul alim. Iki aku angsal dawuh saking Kanjeng Nabi, dawuh Mbah Taifur. Nah, tak perhatike di antara wirid-wirid sing tak waca, dawuh Mbah Taifur. Sing wonten iku mung kalih. Maksudnya mboten mung tapi sing diamalke beliau yang ada itu 2. Mungkin wirid yang lain banyak nggih, tapi yang beliau amalkan sing dimangertosi kalih. 1 rotibul atos, nomor kalih rotibul haddad. Nah, mula jenengan nek misale kok gek gerah apa masuk angin apa-apa tafakulan. Misale kok daripada suntik wong durung parah-parah nemen ya godhog banyu anget diwacake niku. Diunjuke sapa ngerti dadi dalane sehat, nggih lho? Dalane sehat. Utawa misale wis diperiksake ten pundi mawon kok bingung, ya ampun diwaoske niku sinten ngertos dalane sehat. Dalane sehat niku. Faedahe salah setunggalipun niku. Mbah Taifuran terkenal apa? Mimpi kepahi Kanjeng Nabi terus-terusan, ya. Nah niku. Kok ana bel iki wis wayahe. Nah, terakhir.
Haddatsana Muhammad bin Basyarin qala haddatsana Muslim bin Ibrahim qala haddatsana Abanu bin Yazid an Qatadah an Syahri bin Hausabin an Abi Ubaidin qala sinten Abu Ubaid tobahtu masak sapa ingsun lin nabi kedue kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Ubaid niku sahabat masake kanjeng Nabi. Ya iki ya ana dalile santri masake kiai nek mau kan kiyaine sing ngewangi. Kidron ing sak cukupe wong bahane mung sithik. Kidron ing sak cukupe. Waqat kana lan teman-teman ana yuk jibuhi ku nyenengake ing Kanjeng Nabi ad-dirau apa? Dira. Jadi masak mung setunggal. Masak kambing setunggal. Kanjeng Nabi remen dira. Fa nawal tuhu mongko nyuguhake sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi ad-dira ing dira, ya. Sumakola mongko nulini dawuh sinten Kanjeng Nabi, nawilni dira. Ndi suguhke nawilni suguhke marang ingsun, suguhke ing ingsun. Ad-dira ing dira. Panawal tuhu mongko nyuguhke sapa ingsun tegese Abu Ubaid hu ing Kanjeng Nabi. Sumakola mongko nuluni dawuh malih sinten Kanjeng Nabi. Nawilni suguhke ing ingsun ad-dira ing dira. Bingung dhek ewesan saiki. Wong dira niku nek kambing setunggal dirake berarti kanan depan. Berarti kan setung. Lho kok disuguhke Kanjeng Nabi kok dawuh malih nawilni dira suguhke neh ing ingsun ad-dira ing dira. Fakultu mongko matur sapa ingsun santrine wau Abu Ubaid. Ya Rasulullah, wa kam li syatin minad dira. Loh, mendo setunggal niku dirake pinten? Wa kam lan pira? Li syatin iku kedue wedhus siji min diraen saking dira. Karena bingung tanglet. Jeneng Nabi ya Allah, wedhus setunggal iku dirake pinten to jane? Santri didangu bales jawab bales takon malah. Pakola mengko dawuh sinten Kanjeng Nabi. Waladzi lan demi dat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadihi ana ing dalem kuasane Allah alladzi tegese demi Allah. Lau sakat talamono meneng sapa sira. Ora takon maksudnya. Lanawal tani mongko yekti bakal terus nyuguhake sapa sira ni ing sun. Lanawal tani mongko yekti terus bakal nyuguhake sapa sira ing ingsun. Ad-dira ing dira madha'autu selagine njaluk sapa ingsun. Jeneng Nabi atus ngoten. Lho, sampeyan iki kok wis kadung keprucut kon. Jane nek sampeyan ki teko nuruti apa penjalukanku, Gusti Allah bakal ngabulke apa sampeyan aku njaluk misalnya aku njaluk napa iki dira jeneng sampeyan teko nyuguhi. Engko aku njaluk dira nek teko buka pancine engko mesti ana dira bakal nyuguhi terus-terusan. Wong kuwi mukjizate Kanjeng Nabi. Salahmu tekon, pancine mbok buka yo entek wong memang wedhus siji dira mung akhirnya napa? Akhirnya Abu Ubaid gelo. Ya Allah wong dira sing pertama niku dira suguhane Abu Ubaid, dira sing disuwun Kanjeng Nabi sak lebare niku setelah itu harusnya niku dira sing disuguhke Gusti Allah untuk Kanjeng Nabi. Berarti berkah sing pundi jane? Tapi gak sido soalnya ditanggetke. Mulane faedah hadal hadis wa alal muridi la yukassirus su'al. Untuk para murid para santri ojo kaken takok nek diperintah karo kiai langsung dilampahi. Semakin tanglet semakin bingungke.
iki amalke. Lah faedahane apa Mbah Yai? Faedah ngene. Diamalke pinten Mbah Yai? Sakmene. Ya kok kathah Mbah Yai? Saged dinyang mboten? Nah, akhire ra sida diamal. Diamalke ya teko dilakoni sak kadare, sak mampune. Sak mampune. Mbah Yai misale nyuwun apa contoh kaya jaman riyen pas Said Fadil ten ngene Sempu. Said Fadil ten Sempu niku kan anu nyuwun sing mboten wonten ten mriku bahasane. Disuguhi jus, mboten kon goleke apa? Suguhi degan kon goleke apa? Saik sampai bingung to kae. Bingung kabeh. Jam 1 bengi njaluk sate kambing setengah mateng bingung, tapi krana ora mboten tanglet teko dipados, pados ya wonten. Lah kuwi sing gare berkah. Sing gare berkah. Mulane laden nyuwun sewu dadi tukang laden kiai niku angele masyaallah. Cuma nek pun saged enak wong mbayahi dahare mung sithik. Mangke sak lebare sing dahar sinten? Ya sing laden niku akhire. Derek dalem niku niku. Mijeti mbayahi nggih ngoten. Kula ya bolak-balik cerita, mijeti mbayahine pun sare nek dereng napa ngendikan leren, pijeti terus. Nganti subuh kula ki tau nganti subuh. Nek santri saiki kan mboten. Mbayahine sare teko dingene-ngeneke. Wah, wis turu ki tinggal. Turu bebas. Ya wis oleh kesel tok ngono kuwi. Jadi ampun banyak tanya ketika Mbah Yai ngersake napa. Nomor kali jawazu qabulil hidayah boleh menerima jawalu qabulil hadiah. Boleh menerima hadiah. Meskipun hadiah itu dari santrinya atau dari Mbah Yai. Nomor 3, jawazul qasam wal aiman. Boleh sumpah dan sumpah tegese. Boleh bersumpah. Kalau memang kita tidak berbohong. Kanjeng Nabi kan nggih, demi Allah nek sampean gak tekon mesti bakal dicukupi, disuguhke terus karo Gusti Allah. Boleh. Tapi memang sumpah yang paling indah itu tidak langsung menyebut nama Gusti Allah. Nah, awak dhewe sumpah kok nyebut nama Gusti Allah konsekuensine tinggi. Kok ana ngapusine dosane Demun Kanjeng Nabi kelas Kanjeng Nabi mboten wallahi. Walladzi nafsi biya sumpah demi pangeran sing wis nyiptake ingsun. Nah, ngono ora apa-apa. Sumpah demi pangeran sing wis ngecet lombok. Lho, ora apa-apa ngono. Nek jenengan sumpah demi Allah kok ana ngapusine sithik bakal diwalik karo Gusti Allah dadi mboten berkah. Mulane ngatos. Mula ten gene ilmu nahwu niku sumpah wonten 3 billahi, tallahi, wallahi. Sing paling abot niku billahi. Karo tallahi. Nek wallahi wonten kemungkinan wallahu, wallah. Itu dalam ilmu nahwu. Tapi Kanjeng Nabi mboten ngagem lafaz Allah malah. Walladzi nafsi biya ngono awak dhewe ya ora awak dhewe lah. Sing konoha ya pejabat konoha. Nah, dikeki Quran dhuwure demi Allah. Demi Allah sulaya kabeh. Demi Allah saya akan khidmah di NU. Waduh. Bah kuwi sik ngambung bendera NU, ngambung bendera Indonesia diguyang banyu kembang. Wayahe aktif ora? Banyu kembange dadi geni neraka. Insyaallah. Untung wayahe demi Allah kene meneng wae. Ya. Demi Allah. Demikian. Nah niku. Nomor 3 taatul murid li syekhihi wajibun bi ghairi soal. Ketaatan murid kepada gurunya, ketaatan sahabat kepada Kanjeng Nabi itu wajib tanpa bertanya ketika memang pengen berkah. Tuh.
Laukuti abisual fabatolat al-fadilah minat ta'ah. Lho sampai didhawuhke ngoten ngene sare. Lamun den putus taate kuwi mau bisual dengan pertanyaan batolat fadilah minat ta'ah. Jadi ketaatan santri kepada kiai niku wajib dan pasti ada fadilah. Tapi ketika kita tanya apa keraguan, nah, batal fadilahnya. Soal Rasul anid dirok mukjizatun. Kanjeng Nabi nyuwun dirok terus-menerus itu mukjizat karena nabi. Kalau kiai biasanya nyuwun terus-menerus itu nopo? Itu apa? Ibtila. Cobaan kanggo santri. Cobaan dituruti apa ora? Jajal. Dituruti napa mbok? Mboten. Wes putrane anu misale disambangine pisan mawon nginjing ora usah disambangi riyen. Mangke let 2 bulan gek disambangi malih. Nah, berarti iku pinyuwunan koyo ngoten ampun dibantah. Wah, mesake putra kula mangke kok mboten pareng disambangi terus menerus. Nah, jenengan langgar ya gagal. Duwe anak sadurunge 41 dina aja disambang. Krana napa? Saking kangene didolani sadurunge 41 dina bajang dadine. Bajang niku napa? Ya ora mateng dipangan ya ora penak tapi pun nibo. Didhawuhi mbayani napa teko nggih.